dandang gulae 500. Ya becane dhewe-dhewe kok ya mak ora apa-apa. Ya kuwi rezekine ibu-ibu waranggana. Ya. Lah iki akeh banget sing padha nyuwun kok kabeh dibiyukke neng Tatin. Ya aja Tatin tok. Pesindene pirang-pirang dadi dibagi-bagi. Lah ya iki eneng sing nyuwun aja dipleroki ya Tatin. Ya nyuwun apa jenenge lali janjine ya Tatin. Kelinci ucul ya Tatin, udang kuning ya Tatin, ya karang ya lagi in kaya bocah ya lagi in. Kanyen ya pancen do kepencut karo pasuryane kono. Iya. Ning nek muni wis do weruh le preman ya wis. Heeh. Ana kok sing tau ana penonton getun ki tau. Iya. Wah, Tatin niku nika nggih. Wah, getun kula ya. Ya ora apa-apa ya wis ben.